Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammut taslim ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, hadratal muhtaramin, para alim, para ulama segunging, para sepuh bini sepuh, sedaya para rawuh jamaah jihad pagi, pengajian Ahad pagi yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Yang pertama, marilah kita aturkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Di pagi hari ini kita masih bisa melaksanakan rutinan istiqomah membaca hadis Sahih Bukhari. Mudah-mudahan mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Dikabulkan cita-cita kita semua. Sholawat dan salam mudah-mudahan tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman di dalam Al-Quran, wal fajri wa layalin ashri wasyaf'i wal watr wal-laili idza yasr. Al-ayah. Wal fajri, demi waktu fajar, walayalin ashrin, dan demi malam-malam 10 bulan Dzulhijjah, wasyaf'i, dan demi yang genap, wal watri, dan demi yang ganjil. Jadi saderenge ngaos niki kita masuk di bulan Dzulhijjah. Itu ayatnya surat Al-Fajr. Nah, surat Al-Fajr, demi waktu fajar, demi waktu subuh. Maka di sini menunjukkan pentingnya waktu subuh atau waktu fajar. Artinya jangan kita meninggalkan sholat jamaah di waktu subuh. Ini ganjarannya paling ageng. Sampai Allah bersumpah wal fajri, demi waktu fajar, demi waktu pagi. Waktu pagi ini waktu yang barokah. Sampai Kanjeng Nabi mendoakan, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ya Allah berikan berkahnya umatku di waktu paginya. Makanya turu mari subuh niku mboten ilok. Polahe berarti menghilangkan waktu yang berkah. Mboten menggunakan waktu yang berkah untuk ibadah, tapi untuk turu, sia-sia. Walayalin ashr, dan demi malam-malam 10, yakni 10 bulan Dzulhijjah, tanggal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sampai 10, yang insya Allah akan kita masuk mulainya hari Selasa. Hari Selasa besok, mulai tanggal 1 Dzulhijjah.
dikatakan bahwa tidak ada amal-amalan yang lebih baik, yang lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dibandingkan dengan 10 bulan Dzulhijjah. Amalan yang paling disukai oleh Allah kalau kita berbuat kebaikan di 10 waktu bulan Dzulhijjah. Maka ada amalan-amalan. Yang pertama disunahkan puasa, 9 hari kalau sakit. 1, 2, 3, 4, tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3, tanggal 4 sampai tanggal 9. Dikatakan bahwa puasa sehari itu sama dengan puasa 1 tahun. Puasa sehari di bulan Dzulhijjah itu pahalanya sama dengan puasa 1 tahun. Bahkan untuk yang hari ke-9 puasa Arafah itu menebus dosa setahun sebelumnya dan setahun sesudahnya. Berarti nebusi dosa 2 tahun. Jadi hari ke-8 disebut hari Tarwiyah, hari ke-9 disebut hari Arafah, ke-10 enggak oleh poso soale riyoyo, hari raya Idul Adha. Ini kantun kapan? Kantun ngitung tanggal 1-nya insya Allah hari Selasa besok. Nih, muka-muka dawa umur kula sampean. Nggih, dawa umur. Apalagi amalan yang dianjurkan di 10 hari di bulan Dzulhijjah. Ini ke wasyaf'i wal water, wasyaf'i dan demi hari genap. Ulama tafsir menyatakan hari genap hari ke-10. Ya, hari ke-10 ada Idul Adha. Ya, disunahkan sholat Idul, setelah itu menyembelih kurban. Nabi bersabda, addimu dohoyakum fa innaha ala sirati matayakum. Belehlah hewan kurbanmu yang besar, perbesar kurbannya. Karena sesungguhnya hewan kurban itu menjadi kendaraanmu di atas sirat. Jadi kena ditumpai, nek sing wis masyhur, nek kurban wedhus kena ditumpai wong siji. Sepeda motor listrik kale akeh-akeh wonge ya. Lek sapi kene ditumpai wong 7. Niku pun masyhur punan. Jadi kurban dianjurkan bagi kita umatnya Nabi Muhammad. Kalau kita kaya, nek sugih kurbanlah setiap tahun. Duwe akeh kaya apa? Nggih napa nggih? Nggih. Lek sugih kurbanlah setiap tahun. Nabi itu kurbannya setiap tahun. Nah nek kula sampean kapati sugih tapi yang duwe ngono ae. Seumur sekali. Ngoten napa sing penting kurban. Nek iso sing gedhe, unta. Gak iso tuku unta, tuku sapi. Pun saged tuku sapi nggih wedhus. Mboten saged wedhus nggih kelinci. Cuma lek kelinci ku cara fikih mboten kaetung hewan kurban. Cuma menurut Ibnu Abbas sing penting ku nyembelih. Masih kak wedhus sing penting nyembelih. Kan duwe kelinci ya petik. Kan duwe petik nggih tahu.
Lah niku termasuk amalan-amalan di bulan Dzulhijjah. Ono malih napa haji umroh. Haji umroh sing jelas lek haji niki nggih napa niku pun terkondisikan sebelumnya enggak iso dadak. Keranten daftar tunggune panjang. Al hajju ashhurum ma'lumat. Haji itu di bulan-bulan yang sudah diketahui. Ini niki bulan Dzulhijjah. Di lain bulan Dzulhijjah mboten saged isoe umroh. Haji al hajju ashhurum ma'lumat. Haji umroh. Mun saged haji umroh niku wau poso. Boten saged malih nggih sing kathah zikire nang Gusti Allah supaya kita mendapatkan kebaikan-kebaikan di 10 hari bulan Dzulhijjah. Bahkan dikatakan kalau mau sholat tahajud setiap malamnya berdiri sholat tahajud itu seperti berdiri sholat tahajud di malam-malam Lailatul Qadar. Ngoten. Masya Allah, kan eman kalau hanya dilewatkan. Isnopo yang kula sampean saged haji umroh monggo, saged kurban monggo, saged poso monggo, saged zikir nang Gusti Allah ngake-ngaketno kalimat la ilaha illallah monggo. Ngake-ngake tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar monggo. Ini hari baik, jangan hanya dilewatkan tapi kudu diisi dengan hal-hal yang baik. Bon, monggo dimulai. Halaman 316 terusane wingi. Haddasana ndukur dhewe. Nomor 3 baris nomor 3 haddasana Abdul Aziz. Sampun ketemu halaman 316 nggih. Haddasana Abdul Aziz Ibni Abdillah haddasana Malikun an Ibni Syihabin an Ubaidillah Ibni Abdillah an Ibni Abbasin Cinarito saking Ibni Abbas an Maimunata radhiyallahu anhum qalat ngendika sapa Maimunah. Dadi mbok Maimunah niku mbok Nyai Maimunah niku garwane Kanjeng Nabi. Suila den takoni sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an fa'ratin saking tikus sakotot kang lugur apa fa'roh fi samnin ing dalem minyak samin garing mentega. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi alqu buang sira ha ing fa'roh wa malan barang haulaha ing dalem kiwa tengene fa'roh wa kululan mangano sirahu ing samnin. Diceritakan dari Ibnu Abbas dari Mbok Nyai Maimunah radhiyallahu anhum. Mbok Nyai Maimunah berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang tikus yang jatuh di mentega atau di minyak yang beku, minyak sing turu jare wong biyen. Terus tikus niku wau mati. Lah ngoten lho. Lek mboten mati kan mboten napa kan mboten najis. Minyak kerutuan tikus menyerupi tikus mboten mati. Ya itu kuat ae tikus ndak apa-apa. Tapi kalau mati kan najis karena menjadi batang atau bangkai. Nah kemarin sudah saya jelaskan
Ada hewan-hewan yang kalau mati itu langsung menjadi najis, yaitu hewan-hewan yang mempunyai pembuluh darah merah, damun sailah, koyok tikus, koyok kewan-kewan lintune, kucing, wedhus, sapi. Makanya niku yang halal dimakan wedhus, sapi, unta niku kudu dibeleh. Ada hewan-hewan yang tidak ada pembuluh darah merahnya, la dama sailah. Cara fikih ngono. Contohnya kaya iwak, wak jair, wak napa malih? Wak asin, wak gurami, wak jais, wak pitono, wak kok jebus rono bareng. Bangsa iwak niku mboten perlu dibeleh. Mati nggih mboten najis. Karena ndak punya pembuluh darah merah, la dama sailah. Jari cara fikih nu gak ono getihe. Terus sing gak ono getihe mae bangsa serangga. Bangsane cecek, tekek niku mboten getihe niku. Niku cara roto nanggene jangan utawa dodo itu ndak menajiskan karena ndak ada darahnya. Kata Rasulullah ketika ditanya bagaimana kalau ada tikus jatuh ke mentega mati di situ, tahu-tahu kita tahu ndek kuno ono batange tikus, padahal kita masih membutuhkan makanan itu. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, buanglah bangkai tikusnya dan mentega yang ada di sekitar bangkai tersebut. Yang lain masih suci, masih bisa dimakan. Ini termasuk juga menjaga kesucian makanan kita, kebersihan makanan kita, supaya kita ini tidak kemasukan barang yang najis atau yang haram. Babul wasmi utawi iki ku bab nerangno tondo atau cap. Wasmi maknane dhewe tato pada wajah hewan, wal alami lan tondo fisurati ing dalem wajah. Jadi kadang-kadang sapi atau wedhus iku dinyos karo wesi, ditondoi, dikai nomor, dinyos, ditato. Bagaimana hukumnya di sini? Ada hadisnya. Haddatsana Ubaidullah ibnu Musa an Handolata an Salimin an ibni Umar anna usdune Kanjeng Nabi ku kariha sengit sapa Kanjeng Nabi antuk lama ing yen to den tato utawa den tandai apa asuratu wajah. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidak menyukai tato pada wajah. Nah ini zaman dulu kata-kata kariha atau tidak disukai itu melebihi haram. Itu di atasnya haram. Niki pun dibahas nggih kali Gus Bahak. Beliau mengatakan zaman dulu itu kata kariha itu melebihi haramnya. Ini betul-betul Rasulullah tidak suka tato pada wajah, hatta pada wajahnya hewan. Apa maneh wajahe menungso, makanya hukum mentato itu haram.
Nggih, mangkane arek nom-nom niku kadang-kadang wajahe separo ditato ireng. Ngene. Nate ningali napa mboten? Ndek perapat-perapatan niku lho. Kata arek lanang utawa wedok wajahe ditato separo. Golongane arek-arek pang-pang niku lho. Wis gak ketok gantenge maneh, gak ketok ayune maneh. Kadang-kadang boten separo tapi kabeh sak wajah niki ditato ireng blek. Dadine cekne ketok bengi. Dadi masih awan ketok bengi ireng. Duka jalan pikirannya yok nopo kula mboten semerap. Wong kali pangeran dikei wajah iki ayu-ayu ganteng-ganteng didelok wong ya cekne seneng iso ditato ireng kabeh. Insyaallah. Dadi ini koyo jamus. Ngerti jamus sampean? Kebo sing ireng niku lho. Masyaallah. Ya muga-muga anak kula panjenengan sedaya keluarga kula sedaya selamat dugi sing kaya ngeten iki ya. Pun lari-lari pang, lari-lari nopo niku. Kadang-kadang ten perapatan ya Allah berhari-hari. Nggih mboten adus, nggih mboten salat, nggih mboten salin. Ngoten niku kadang-kadang sampai ulan-ulanan. Ya Allah. Kula kadang-kadang mikir iki anake sapa. Mosok anake wong kepodang, mboten lek nggih. Mboten. Insyaallah mboten insyaallah. Insyaallah. Insyaallah mboten. Lah lek gak adus pirang-pirang dino sampai ulanan ndane ambune ngoten lho. Ya terus wong tuane gak golek wis ora ngatasi wong tuane sing saking kendableken areke. Nah di sini kariha antuk lama as-surah. Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak menyukai wajah diberi tanda atau diberi tato. Wa qala lan ngendika sapa Ibnu Umar nahan nyegah sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam antudroba ing yen to den pukul antudroba ing yen to den pukul apa wajah. Dan juga Rasulullah SAW tidak menyukai memukul di wajah, yani enggak oleh mukul wajah. Wa taba amanatu ing hati sapa Kutaibah hadatsana al-Anqaziyu an Handalah wa qala lan ngendika tudrobu sapa rawi wa qala ngendika sapa rawi tudrobu den pukul apa asuratu wajah. Jadi hindari memukul di wajah ya, kalau bisa enggak memukul, tapi kalau memang harus mendidik dengan memukul, hindari memukul di wajah karena tidak disukai oleh Rasulullah. Haddatsana Abdul Walid haddatsana Syu'batu an Hisam ibni Zaid an Anasin qala ngendika sapa Anas dakhaltu manjing to mlebu sapa ingsun ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi akhin kelawan dulur li kedue ingsun yuhanniku nahnik sapa Kanjeng Nabi hu ing akhin. Nahnik niku arek sik bayi nggih, terus di pamano kurma sampai lembut ngoten, terus mboten dilebetaken ten gene mulutnya atau dicentaknya di langit-langit mulutnya, iku jenenge tahnik. Biasanya bayi baru dilahirkan beberapa hari niku ditahnik, sunnah hukumnya, termasuk saudaranya Anas ini ditahnik. Wa Kanjeng Nabi ku fi mirbatin ing dalem kandang unta lahu kedue Kanjeng Nabi. Faraitu mongko ningali sapa ingsun ing Kanjeng Nabi yasimu nandai
sapa Kanjeng Nabi syatan ing wedhus. Hasibtu nyono sapa ingsun hu ing rawi, kala ngendika sapa rawi fi adzaniha ing dalem kupinge syat, kupinge wedhus. Saya lihat, kata Anas, Rasul sallallahu alaihi wasallam menandai kambing di telinganya. Nah, ngoten. Jadi kadang-kadang memang perlu ditandai. Kadang-kadang kurban akeh iku ditandai iki dai sapa iki. Nah, cara menandainya nggih macam-macam, ana kalane dikai kalung ya. Tembe ditulisi jenenge, entar dikai kalung. Itu kan tidak menyakiti hewan, tidak menyakit. Nggih. Kalau ditulisi jenenge kok dikai nomere sepeda motor ngoten lho. Nggih. Ya jenenge sapa ngoten, Yamaha. Nah, kok gitu Yamaha ya. Pak Yanto misalnya dikai kalunge ngono. Oh, boten napa-napa lek niku. Menandai hewan tapi tidak iki nggih ngoten. Anas melihat Nabi menandai hewan di telinganya. Jadi kadang-kadang ono telinganya hewan ditendek terus dikei napa niku plastik napa druwang napa tulisan nomor sakmene nomor untuk pengawasan hewan. Jadi menandai hewan di telinganya. Yang tidak disenangi Nabi di wajahnya, ditato atau dengan besi panas. Besi ono nomere misalnya piro terus dipanasi ngeten, terus dinyos-nyotos ngeten. Jadi ten wajah ini ku paling enten nomere dengan mengenyoskan besi panas. Niku yang tidak disukai oleh Nabi. Tapi boleh menandai hewan di telinganya dengan sesuatu yang tidak menyakitkan. Nah, ngoten niki babe memberi tanda. Babun utawi iki iku bab idza asobana likane mekanani sapa kaumun kaum ghanimatan ing rampasan perang to ghanimah. Fadabaha mongko mbeleh sapa ba'duhum sebagiane kaum gonaman ing rampasan perang au ibilan utawa unta bigoiri amri ashabihim kelawan tanpa perintahe wong kang duweni ghanimah. Lam tukal mongko ora kena den pangan apa ghanimah sing wis dimasak iku mang li hadisi Rafi'in krono hadisi Rafi' anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waqala lan ngendika sapa Tawusun Imam Tawus wa Ikrimatu lan Imam Ikrimah fi dhabi hadis sariki ing dalem sembelihane wong kang nyolong. Itrahu mbuwango sira hu ing perkara. Itrahu mbuwango sira hu ing perkara. Bab menerangkan ketika suatu kaum memperoleh ghanimah atau rampasan perang dan itu belum dibagi oleh imam, berarti masih miliknya umum. Nah, kemudian salah seorang menyembelihnya, mengambilnya dengan tanpa izin, maka di situ lam tukal, tidak boleh dimakan. Nah, krono niku belum halal, belum dibagi oleh imam. Gampangane njukuk-njukuk dhewe, ngentit tee wong akeh masih belum dibagi. Ya enggak boleh jokok-jokok dewi, misalnya ada panitianya, banyak hewan kurbannya misalnya, lu kita belum dibagi kok wis jokok-jokok karepe
dhewe niki mboten angsal, niki diragukan kehalalannya malian karena kita mengambil sendiri urung dibagi kok dia. Engko lek diolehi ya buyar gak sidono panitia aku wae njukuk-njukuk dhewe amblas gak sida dadi sak desa. Nggih napa nggih? Kae dibeleh, situkne wis situkne ono sing nggawa pupune mulai. Sing kok nggawa pupune sing kok ndase. Sing panitia ndelok omong tok ae. Loh, kok digomule dhewe-dhewe gitu dibagi. Sing mburi gak kingan. Nah, seperti itu tidak boleh. Termasuk di hadis itu terangkan kalau ada rampasan perang belum dibagi. Yang bagi siapa? Ya imamnya, pemimpinnya. Nah, kemudian ada yang ngambil sendiri, lam tukal di sini. Tidak boleh dimakan. Masih haram niku, masih belum menjadi hak milik. Lah niki bahaya. Makanya tadi kita disuruh menjaga kesucian. Lek ana kerutuan batang tikus, dibuak pinggire misalnya. Nek beku, nek cair ya wis gak kenek ya kudu dibuak banyune soalnya. Nah sekarang kita disuruh menjaga supaya tidak kemasukan yang haram. Niki karena napa? Makanan itu berpengaruh kepada diri kita. Qala Syekh Ali Asy-Syadzili, jare Imam Asy-Syadzili, man akalal halal lana qalbuhu. Sinten wonge sing mangan barang halal, barang suci, niku atine dadi lemes, waraqqa lan lembut. Tenati niku ngarai lembut. Wanaro lan saged bercahaya wa qalla naumuhu male turune titik ibadahe kathah krana panganane niku sae walam yuhjab an hadratillahi taala lan boten dialing-alingi saking ngersane Gusti Allah. Cara wong ibadah niku tembus nggih. Keranten apa? Panganane suci, panganane halal. Tapi waman akala ghairul halal. Sapa wonge mangan perkara mboten halal, ana kalane mboten suci. Najis dilebokno ae. Ana kalane barang haram, cara memperolehnya tidak baik. Kosa kolbuhu niki atos atine angel tuturane wa ghalado lan tebel lek wau kan tipis niki dadine tebel gampang muring gampang tersing gampang dendam gampang iri ghalado tebal, keras. Wa al-lama lan peteng. Nah, atine niku peteng malian, gelap. Malah suka menzalimi orang lain. Wa hujiba an hadratillahi lan dialing-alingi saking ngersane Gusti Allah. Nek ibadah ora tembus, males ibadahe, gak iso ngrasakno ledate ibadah niku krana gara-gara niku wau kelebonan barang sing mboten suci utawa mboten wa kasura naumu akeh turune dan tapi ya lumayan akeh turune timbang akeh maksiate nggih akeh maksiate mangkane ten gene kitab niku ada sing nerangaken turu iku termasuk rahmati Gusti Allah. Soale wong iki wong sing energine teko barang haram niku wau kemungkinan berbuat maksiatnya banyak. Makanya kalau Gusti Allah dikai turu wae wis timbangane maksiat ngoten. Ya sakniki kan ngoten jaman sakniki niki. Ya. Nek melek akeh maksiate angur turu lek turu ku asline mbuwak umur nggih napa nggih
wong turu perkara mati. Terus malih orang yang makan barang yang tidak suci atau tidak halal, maka doa-doanya sulit dikabulkan, angel. Dan hadis sing dawa niku Kanjeng Nabi nerangno ana wong lunga, mestine wong lunga ku dongane mandi sampai rambute ruwok-ruwok, pakaiane berdebu. Madda yadaihi ila sama, ndonga nang Gusti Allah tangane didukurno ngene. Ya Allah sampeyan paringi, ya Allah sampeyan berikan fa anna yustajabu, bagaimana disembadani kata Rasulullah. Wa mat'amuhu minal haram, makanannya dari haram, malbasuhu minal haram, wa syarabuhu haram, pakaiannya haram, minumannya haram, wa ghudhiya minal haram, sarapan. Fa anna yustajabu, yo nopo disembadani. Niki hadis wonten terang ngoten. Dadi makanan haram itu berpengaruh juga kepada doa, berpengaruh juga kepada ibadah. Orang yang kemasukan barang haram, ibadah yang angel diterima. Napa sebab innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Pangeran niku suci, mboten nerima kecuali sing suci. Nah, maka oleh karena itu hikmahnya dalam hal ini harus kita hati-hati, kudu warok, ngati-ngati, nopo wirai, mboten nangsal ngawur, ngoten nggih. Mboten nangsal ngawur. Niku banyak kisah-kisah. Nek tiang sing warok niku terkenal niku Imam Ahmad. Imam Ahmad bin Hambal niku terkenal warok. Sampai suci dinten niku pernah nggadekno ceret. Ceret niku wadahe wedang niku lho. Zaman biyen kan gade niku sembarang ya. Nggih, ceret, gelas, piring, sewek niku kena digadekno biyen. Sakniki mboten sakniki. Sampeyan sewek sampeyan gadekno gak payu sakniki. Kecuali barang berharga. Biyen saged ngono. Imam Ahmad nate gadekno ceret ngene. Terus payahe njoko kate tebus kali Imam Ahmad kali sing duwe gade niku digodha. Dicoba ngoten lho. Didudui ceret loro. Sing ngendidak sampean, sampean pendet wis. Persis ceret loro niku wau. Persis mboten enten bedane. Bingung Muhammad, ten sing ndekku ya. Nah, tapi tukang gaden wis seru ana tandane kita Imam Ahmad. Imam Ahmad bingung ngono. Persis soalnya. Wah, wis kasih tak cukup wis. Wedi napa? Dijokok pas teke wong. Gak sida tak jokok wis. Gak sida tak jokok. Lho, nek sampean sing iki lho kula tani, gak wis, gak sida tak jokok wis. Aku wedi ngeneki teke wong niku saking waroke Imam Ahmad, mboten wantun. Masyaallah. Mangane terkenal Imam Ahmad niku sampai iso mimpi bertemu Allah Ta'ala bolak-balik. Ngipine niku ketemu kali Gusti Allah. Mboten ketemu kali Kanjeng Nabi mboten ngoten tok, utawa ketemu kali wali mboten ngoten. Ketemu kali Allah. Ngipine niku. Mboten koyo kula sampean ya. Bal-balik ngipi gendrowo wae. Tapi tiyang sakniki mboten kathah ngipine kok nggih. Soalnya wis dihibur kali kate turu ku dihibur kali HP, kali TV, kali keselit tok blak ngene. Nah sing guyu-guyu kaya pengalaman kaya. Nek biyen niku kathah ngipine, ngipi ngene, ngipi. Tur ngipine niku enten maknane, ngoten lho. Lah sakniki iki tak bermakna. Imam Ahmad ini nate ngipi ketemu kali Gusti Allah. Lan saged tanglet, ya Allah, perkara apa yang paling bagus untuk sampai kepadamu? Kata Allah, bikalami, dengan kalamku, maca Quran. Perkara yang paling bagus untuk menyampaikan kepada
maca Quran. Ya Allah bifahmin au bi ghairi fahmin. Dengan paham atau dengan tidak paham. Kata Allah, baca Quran baik paham atau tidak paham bisa menyampaikan kepada aku. Ngoten. Masya Allah. Niku Imam Ahmad. Makanya Imam Syafi'i bedaya tenggene Imam Ahmad. Imam Ahmad terkenal warok, Bu. Terkenal warok. Barang mari makan malam, ya. Mari makan malam terus Imam Syafi'i ten kamar. Imam Ahmad niku gak ada putra. Niku ndengke mawon dinceng. Ndise orang yang paling dikagumi ayah saya, yaitu Imam Syafi'i. Padahal ayah saya ini orang yang paling top di kota Baghdad. Ulama yang paling top zaman itu adalah Imam Ahmad di Irak, di Baghdad sana. Tapi Imam Ahmad mengidolakan Imam Syafi'i. Anaknya kaget. Begitu Imam Syafi'i bertamu didengke mawon ten kamar. Sewengi lah dengke. Ki salat tahajud ya apa? Wong sing paling dikagumi ayahku. Padahal ayah itu paling top. Dadi Imam Syafi'i niki mboten salat tahajud. Wis koyo turu ngoten turu tok. Turu tok. Isu-isu terus sholat subuh ngimami sholat subuh, tidak ada imam sholat subuh, gak ada wudu, mari turu gak ada wudu, kaget tambahan. Putra Imam Ahmad nih akhirnya protes nang ayahe, kawani protes nang Imam Syafi'i, protes nang ayahe. Ya, jari sampean Imam Syafi'i ku orang paling alim, paling top. Mosok ulama paling alim paling top bengi gak sholat tahajud, ngimami sholat subuh gak adek wudu. Jari Ahmad, nanti jangan suudon dulu. Mari kita tanya pada beliau. Mboten suwe Imam Syafi'i dugi. Mboten ditakon terus jawab ngeten. Alhamdulillah berkat makanan kalian. Ini Imam Ahmad terkenal orang warok, makanannya dijaga, makanannya suci. Berkat makanan kalian semalam saya tidak tidur. Seakan-akan Al-Quran itu ditunjukkan kepada saya hanya satu halaman, yakni 30 juz. Itu seakan-akan hanya satu halaman. Kuwabeku iso didelok. Seakan-akan hanya melihat satu halaman padahal 30 juz, sehingga aku bisa memutuskan 40 masalah fikih yang berhubungan dengan kemasyarakatan. Jadi perkara pelik yang tidak bisa diputuskan itu diputuskan oleh Imam Syafi'i dalam satu malam hanya dengan melihat Quran. Subhanallah, kata Imam Ahmad, delok nak, subhanallah, iku Imam Syafi'i semalam enggak tidur, semalam deres Quran, gak ada yang buka, wis diketokno koyok sak lembar. Nah makanya ketika sholat subuh saya enggak perlu wudhu lagi karena semalam tidak tidur. Wudhune isya kena digawe wudhu sholat subuh podo kali kulo sampean ya. Alhamdulillah isya iki sewengi ngentat-ngentut balik nang jeding ping swidak jaran. Koyok kulo sampean ayo subuh aja wudu maneh. Wani sampean kaya Imam Syafi'i ngono. Gadek wudu wis ngene, kancane kok tambah duh ambune kok gak karu-karuan ngene ngono. Ababe gak karu-karuan ngene ngono. Gak ada wudu. Ati melok Imam Syafi'i sampean, insyaallah gak turu Imam Syafi'i. Lah itu gara-gara apa? Gara-gara makanan yang halal, makanan yang suci. Subhanallah. Ini ngati-ngati. Dadi wong biyen ngati-ngati nih sak monten. Malah enten diceritakan ana wong dodol tanah. Nggih. Terus
dituku tiyang, sing dodol wong takwa, wong warok, sing tuku ya wong takwa, wong warok. Barang tanah digarap ono emase, nemu emas lantaan ngoten niku. Majane hartanya orang jahiliyah dulu gitu. Ono sing rupa boneka, ono sing rupa pentung-pentungan, ono sing rupa suri tapi emas. Terus sing tuku niku mboten wantun. Waduh, saya kan beli tanah. Iku ono emas tak balekno nang ngene penjuale. Diparani nang omahe, Pak, niki emas sampean tertinggal di tanah panjenengan. Kula beli tanah mboten beli emas. Jarene sing duwe omah, jarene sing loh, tanah sudah saya jual. Itu kalau ada emasnya sudah milik panjenengan. Oh, mboten purun. Penjual nggak mau nerima, dikembalikan pembeli nggak mau menerima, iki repot. Go nanggenku ae wis. Subhanallah, karena sama-sama tidak mau menerima sampai ke pengadilan. Ya Allah, wong mandak ngono jare go nang kepodang jane wis beres ya. Lah apa kok leren nang pengadilan? Akhirnya sama-sama nang pengadilan. Lah ketemu saya hakim, ada apa? Ini saya beli tanah, kemudian ada emasnya saya kembalikan kepada penjualnya tidak mau. Kata, ada apa penjual? Iya, saya jual tanah saya nggak tahu kalau ada emasnya, ya saya nggak mau terima. Oh, akhirnya rodok pusing iki. Hakim iki rodok pusing, ono wong aneh iki ono wong aneh iki. Sudah, besok aja kembali lagi katanya. Besok aja kembali lagi. Menik kembali lagi, akhirnya mikir sing hakim iki. Hanya dapat ide. Waktu kembali lagi sudah ditanya, "Hai penjual, kamu punya anak laki-laki?" "Saya punya anak laki-laki." "Umur berapa?" "Sudah 26 tahun." Oh. "Hai pembeli, kamu punya anak perempuan?" "Punya." "Sudah umur berapa?" "Umur 16 tahun." "Ya sudah, anak laki-lakimu kawinkan dengan anak perempuanmu, harta itu berikanlah kepada mereka berdua." Sidang selesai, dok. Subhanallah, itulah orang-orang yang warok, menjaga diri. Subhanallah, pasti ada jalan yang baik. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Lha ngaten. Nah, ini tiang sing warok, mboten gampang mangan sing haram niku awalnya begitu. Malah enten setunggalipun imam niku jenenge Imam Haris Al-Muhasibi, ahli ibadah. Nggih. Warok nggih. Niku punya tangan, di jarinya itu ada ototnya. Kalau makanan itu subhat, ototnya langsung koyak kesetrum. Ngene. Nggih. Dadi lek mangan barangnya iku gak bener utawa haram utawa subhat iku langsung koyak kesetrum ngeten. Nah, jadi kalau dikasih barang atau dikasih duit, dikasih amplop misalnya, kok nggak bener, langsung ini. Nah, niku alhamdulillah kula mboten nggak ada niku. Niki kok nggak ada, sampean repot nyangon niku lho. Ya Allah, itulah kebaikan orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Bon, kula lanjutaken. Haddatsana Musaddadun haddatsana Abul Ahwasi haddatsana Said ibn Masruq an Abayata ibni Rifa'ata an abihi an jaddihi Rafi' bin Khadid qala qultu lin nabiyyi, ngucap sapa ingsun maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, innana astune kita iku nalqa tetemu kita al adwa ing mungsuh godan ing dalem meneh. Walaisalan ora ana iku ma'ana sertane kita apa mudan lading. Faqala mangko Kanjeng Nabi ma'an harodam, ma barang anharo kang ngilekaken apa ma'addama ing getih. Wa dzukira lan den tutur apa ismullahi asmane Allah, fakulu mongko mangano sira hu ing ma.
malam yakun selagine ora ono apa ma iku sinnun untu wala dzufrun lan ora kuku. Wa sauhadisulan bakal nyeritani sapa ingsun kum ing sira kabeh andalika sing mengkono-mengkono matkur. Amma sinnu anapun utawi untu fa admun mongko iku belung. Wa amma dzufru anapun utawi kuku iku famudal habasyati mongko ladinge wong Habasyi. Mongko ladinge wong Habasyi. Nah, itu sahabat bertanya sama Nabi, ya Rasulullah, kita ini ndak punya alat untuk menyembelih. Nanti ketemu mungsu gimana? Terus mau nyembelih hewan gimana? Niki sahabat tanglet. Maka Rasulullah SAW bersabda, semua alat, semua barang, tadi niku umum tadi. Umum maknanya semua barang niku jenenge isim mausul uti umum. Yang mustarok tadi ana isim mausul iku sing mustarok, ana sing mausul sing mukhtas. Sing mukhtas niku alladzi, alladzina, allati niku ilmu nahwu derek. Lah nek ma iku sing mustarok umum tadi maknanya bisa semua perkara yang bisa mengalirkan darah bisa dipakai untuk pisau untuk menyembelih. Semua perkara yang bisa mengalirkan darah bisa dipakai untuk menyembelih. Wa dzukirasmullah dan dituturkan asma Allah, artinya kalau mau menyembelih bacalah Bismillahirrahmanirrahim atau Bismillahi Allahu Akbar, beleh sret. Lempun dibeleh fakuluhu maka makanlah. Artinya dagingnya sudah halal. Walaupun itu tidak logam, ladingnya misalnya pelat pring. Tapi landep kena gaya nyembelih sah. Misalnya kayu tapi landep bisa untuk menyembelih, sembelihannya sah. Misalnya watu walaupun bukan lading tapi bisa untuk menyembelih, mengalirkan darah, maka sembelihannya sah. Dan waktu menyembelih tuturkan nama Allah, Bismillahi Allahu Akbar. Nah ini dungane nyembelih Bismillahi Allahu Akbar, Bismillahi Allahu Akbar sret. Nah ngoten iki mumpung kate kurban iki, kata kasing beleh. Lah kata Rasulullah, selagi bukan gigi dan bukan kuku, gigi dan kuku itu tidak bisa untuk menyembelih. Kenapa di sini dikatakan? Karena gigi itu tulang dan karena kuku itu alat sembelihannya orang Habasyi. Wa taqaddamalan wis disi apa suranun nasi cepete menungso fa asobu mongko merkoleh sapa nas al minal ghanai mising pira-pira rampasan perang. Wa nabiyulan nabi fi akhirin nasi ing dalem akhire menungso. Fanasobu mongko podo jenengaken melaksanakan ngedekno kuduron ing pira-pira kendil utawa panci. Fa amara mongko perintah sapa Kanjeng Nabi biya kelawan kudur, fa ufiat mongko den tumpahaken utawa ditumplakaken apa kudur. Jadi yang tadi itu karena ghanimah belum dibagi oleh Nabi, ada yang mengambil sendiri-sendiri, maka tidak boleh dimakan. Atau seperti hadis kemarin bahwa yang dimasak itu khimar ahli, yang mana itu tidak boleh dimakan pada waktu perang Khaybar. Moko ditumplekno kabeh. Ojo sampai mangan barang sing dilarang. Wa qasamalan bagi-bagi, lalu Nabi membagi bainahum ing dalam antarane kaum wa adalalan adil sapa Kanjeng Nabi. Ngitung sapa Kanjeng Nabi bairon
ing unta bi asri siyatin kelawan 10 wedhus. Jadi setelah itu Nabi membagi-bagi harta rampasan perang. Ingat, yang belum dibagi Nabi berarti belum boleh diambil. Kalau diambil menjadi haram, ya kumang kau numplek no akhirnya. Akhirnya setelah dibagi Nabi ada yang mendapatkan onta, ada yang mendapatkan 10 kambing. Onta 1 setara dengan 10 kambing. Nah kalau kurban ngeten niki nggih sama napa niku? Wedhus siji setara dengan wedhus 7 setara dengan sapi siji. Wedhus 7 misale regane sijine 3,5 juta. Nah, ping 7 pinten wis? Telu ping 7 pinten? Telu ping 7 pinten, Bu? 21 sing setengah. Setengah ping 7. 3,5 berarti 4,5. Niku kan pun setara. 4,5 angsal sapi setunggal. Nggih napa nggih? Jadi lek wedhus 7 oleh sapi siji. Pun setara. Wa adalan niku manane setara. Sumanada bairun, sumanada nuli ucul apa bairun unta min awailil qaumi saking pira-pira awale kaum. Walam yakun lan ora ana ma'ahum sertane kaum apa khailun jaran. Faroma mongko numbak hu ing unta sapa rajulun wong lanang bisa min kelawan tumbak. Fakabasa mongko nangkep hu ing unta bae sapa Allah. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi inna li hadhil bahaim setune kedue iki la pira-pira raja kaya iku awabida ana pira-pira liar ka awabidil waksi kaya liyare hewan liar. Jadi tiba-tiba ada ontanya yang ucul. Waya dum-duman untane ono sing ucul, padha wong kalau kurban iki kadang-kadang ya ucul. Durung dibeleh sapine ucul mlayu ning embong-embong. Lah iki diuber gak kenek, ngono lho ceritane ten mriki. Akhire ditumbak. Nah. Lah ini gimana kehalalan dagingnya? Ternyata di sini boleh dimakan walaupun matinya dengan ditumbak. Ngeten lho. Masyaallah. Nggih, dadi ucul. Durung dibeleh wis ucul. Malah enten sing beleh iku wis tuwek. Nggih ya. Ini sing beleh wis tuwek, durung dibeleh sik kate dingek ngene kewane obah. Subhanallah sing beleh mung krana tuwek tiba. Lho subhanallah sing tiba niki mati. Dadi kewane ku mang mboten sing mati tapi sing beleh. Niki wonten niki subhanallah terjadi beberapa tahun yang lalu. Mungkin nek jenengan teliti ten ngene medsos niku tasik wonten beritae. Makanya penyembelih pun itu butuh orang yang teguh hatinya dan kuat tenaganya. Subhanallah. Karena kata Rasulullah hewan itu punya sifat liar walaupun bukan hewan buas. Unta pun kadang-kadang metu mangkele. Iku kok mbeleh kok dudu-duduno aku sih iku. Koyok-koyok ngece-ngece mari giliranmu. Akhirnya ngamuk ucul. Lah ngoten lho. Lah niten mriki ditumbak faromahu rajulun bisahmin. Ngoten. Nggih, faromahu ba'dum bis faqatalahu. Fama fa'ala minha, fama mongko utahe barang fa'ala kang agawe sapa minha saking unta hadza iki fa'alu mongko agawe sira kabeh mislada sepadane iki unta. Maka kata Rasulullah, jika kamu mendapati hal yang sama, misalnya onta mau dibagi kok ucul angel cekelane, boleh ditombak. Nah, kalau dia mati tetap dagingnya halal. Tetap dagingnya
halal. Krono angel cekelane. Sami karo yang berburu dengan memakai panah. Asal ketika melemparkan panahnya itu bisa dia membaca bismillahirrahmanirrahim, hukumnya sama dengan hukum menyembelih. Wallahu a'lam bishawab. Babun wallahu a'lam bishawab. Muga-muga manfaat. Mugi-mugi kula panjenengan diparingi saged ngelampahi napa ingkang dipun kaji di hari ini. Mugi-mugi dipun paringi sehat wal afiat, istiqomah ngaos Bukhari, diparingi jembar rezekine, diparingi sehat keluargane, diparingi barokah anak putune, barokah sekabehane, maslahah manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa du'a mustajaba wa rizqan katsiran halalan thayyiban wasi'an mubaraka. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati wassalamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqomah wa a'idna min mujibatin nadama innaka sami'ud du'a. Allahumma lakal hamdu antal mustaka wa ilaikal mustaka wa antal musta'an innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma yassir lana kullal umur. Allahumma yassir lana kullal umur. Allahumma yassir lana kullal umuri wa afina min kulli hammin aw bala'in aw anin. Iftah lana babal futuh. Iftah lana babal futuh. Iftah lana babal futuh. Iftah lana babar ridho war rahmah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim billadhi turja syafa'atuhu likulli hawli minal awali muk. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.